bisa bae nok ciot ya. Aja maning-maningku. Kakang kula rindu setengah mati, wis setahun tertinggal ning luar negeri. Kula ning Taiwan, kakang ning Dermayu, ati kula wis kangen rindu. Pamer ramah. Kaya kesiram banyu ngadeni, yen wis ngomong kabare lagi. Senajan cuma video callan, ati kami ora ketahan. Kang rindu setengah hati. Wis cukup sepisan bae, pisah-pisahan, aduh aduh. Pengen nangis dirangkul kakak, lamun lagi disengut di majikan, bahwa rasa wis ora betul. Pengen kaki kumpul karo keluarga, kaya kesiram banyu ngadeni, yen wis krungu kabare lagi. Senajan cuma video callan, ati ora kejakan. Kang mas kula rindu setengah hati. Masih bareng Ramanada. Wis cukup sepisan bae, pisah-pisahan, aduh aduh. Pengen nangis dirangkul kakak, lamun lagi disengut di majikan, bahwa rasa wis ora betul. Pengen kaki kumpul karo keluarga, kaya kesiram banyu ngadeni,
yen wis krungu kabare lagi senajan cuma video call ati kangen ora ketemu kan mas kula rindu setengah hati. Masih spesial buat tuan rumah sekeluarga. Wis cukup sepisan baik bisa-bisa. Sepisan baik orang maning-maning yakin pengen nangis dirangkul kakak lamun lagi diseloti majikan tawa rasa wis ora betah. Pengen kaki kumpul karo keluarga kan mas kula rindu setengah hati wis rong taun ketinggal ning luar negeri kula ning Taiwan ngakak ning dermayu hatiku wis banget rindu kan mas kula rindu setengah hati. Terpinggir spesial kanggo Kang Yadi, Kang Deden, Kang Boto, Wasel, Kang Anton, sing duwe kawasan, Kang Cecen. Wis cukup sepisan baik bisa-bisa. Setengah hati wis rong taun ketinggal ning luar negeri nonok ning Taiwan Kang Mas ning